Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepripun kabare bocah-bocah? Mugi-mugi sedanten nggih. Tembang dolanan yaiku tembang kang dinten iki ayo kita sinau bab tembang dolanan. Tembang dolanan ana rong jenis, yaiku tembang kanggo ngiringi dolanan lan tembang kang amung ditembangake wae. Maceme tulodo tembang dolanan: jamuran, jaranan, jublek-jublek suweng, gambang suling, gundul-gundul pacul, mentok-mentok, padang bulan, sluku-sluku batok, suwe ora jamu, lan sak panunggale. Saiki coba gatekno tembang dolanan iki. Jublak-jublak suweng, suwenge tenggelenter, mambu ketundung budel, pak dempole rak lere sopong guyu ndelekake sir, sir pong ndelek kopong sir, sir pong ndelek kopong sir, sir pong ndelek kopong. Jublak-jublak suweng, suwenge tenggelenter, mambu ketundung budel, pak empole rak lere sopong guyu ndelekake sir, sir pong ndelek kopong sir, sir pong ndelek kopong sir, sir pong ndelek kopong. Ora jamu, jamu kocong telo, suwe ora ketemu, ketemu pisan gawe gelo. Ler iler, tandure wis sumilir, tak ijo royo-royo, tak senggo temanten anyar. Cak angon, penekno blimbing kuwi, lunyu-lunyu penekno kanggo mbasuh dodo tiro. Dodo tiro, kumitir bedaing pinggir, gendomono jumatono kanggo sebo mengko sore. Mumpung padang rembulan, mumpung jembar kalangane, yo sorak tak pandani melakumu, angisin-ngisin bilang mbok ojo ngitok ana kandang wae, enak-enak moro ora nyambut gawe, mentok mentok melakumu, mega-mega gawe kuyu. Nyeritakake isi tembang dolanan. Nyeritakake padha karo guneman, omongan utawa celatu. Tulodo tembang padang bulan wau nyeritakake ngajak dolanan kanca-kanca ana ing jaba.
Amarga bulane lagi padhang utawa katon tansah ngelingake aja turu nalika isih sore. Cukup semanten sinau dinten niki nggih. Ibu akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.